Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 77. Fasbir inna wa'dallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'dal ladzina idhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Fasbir inna wa'dallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina turja'un. Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna 'alaika wa minhum man lam naqsus 'alaik. Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna 'alaika wa minhum man lam naqsus 'alaik. Wa ma kana lirasulin ay ya'tiya bi ayatin illa bi'idznillah. Wa ma kana lirasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi'idznillah. Fa idza jaa'a amrullahi qudiya bil haqqi wa khusira hunalikal mubtilun. Fa idza jaa'a amrullahi qudiya bil haqqi
madzakirna minhuma nasina wa'limna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafsi. Wasbir Mongko sabar sira Muhammad inna wa'dallah satamene janji Allah iku hakun hak sabar Muhammad lek tingkah lakune wong-wong iku dikandani angel dikukang bulet dijak ngaji telat adu seleren ngenteni adzan sabar Muhammad inna wa'daya hak sak temene janjine Allah iku hak sapa melanggar mesti ana hukumane sapa berbuat apik mesti ana balasan janji Allah mesti hak bener. Mulane ketika kita melakukan suatu kedoliman iku balik nang awake dhewe. In ahsantum min ahsantum li anfusikum surat Isra wa in asatum falaha. Kita mau aja iya al-Isra pokoknya kanan bawah. Alhamdulillah. Ya, janji Allah mesti bener. In asantum biang usikum nek sampean gawe apik kang gawe dhewe. Sebalike wa in asatum falaha mongko lamun gawe elek mongko beratake nang gone awake dhewe. Wis ketemu ae pira? Nah, ketujuh. Kiri bawah posisine. Kanan apa kiri? Kiri bawah. Pokoknya ngisor pokoknya. Gambarnya udah ngisor. Bukan kiri. Janji nabi itu mesti bener. Sapa gaya api kan gaya elek balik nang awake. Sama dolim kang gawe dhewe. Apa wis? Manjata fa inna ma yajadu surat ing sakartum li'an usikum surat Luqman. Ilamu zaman syukur balik awake dhewe. Sapa sing temenanan balik nang awake dhewe. Manjata fa inna ma yajadu si sapa gawe jihad temenanan ya kanggo awake dhewe. Wong telaten bakal panen. Wong temen bakal tinemu. Wis rasane dhewe wis. Iki temen apa enggak? Balik nang awake dhewe. Sampeyan gak sinau, gak rugi aku. Sing rugi sapa? Ya aku dhewe. Wae ngaji gak melok ngaji. Wayahe dites akhirnya gak iso muni. Sapa sing salah? Salah itu. Pak dawai hak janjine awake iki mesti bener. Terus fa imma mongko ana kalane nuriyanaka merohake temenan ana sidae ingsun ing sira Muhammad
ba'daladzi setengah kang na itu janji sapa ingsun hum ing wong akeh au utawa natawa bayannaka utawa ngewafatake temenan sapa ingsun ing sira wafat iku nek cara haluse wafat, cara kasare apa mati, ana maneh sing luwih kasar maneh matek. Lho ngene iki ana maneh sing luwih kasar maneh apa bongko. Bahasa Jawa ngono ya ndek ungkah-ungguh. Wafat, matek, mati. Bongko. Mudhar. Aunata fayannaka utawa wafatake sapa ingsun ing sira Muhammad. Fa ilaina mongko maring ingsun yurja'una dibalekake sapa wong akeh mesti balike nang Allah. Nglakoni apik ya balike nang Allah, nglakoni elek balike nang Allah. Dadi wis Surat Az-Zukhruf ayat 42. Aunuriyannaka alladzi wa'adnahum fa inna 'alaihim muqtadirun. Ana utawa ingsun nerangake marang sira Muhammad, jelasake ningalake marang sira apa sing ingsun janji nanggone wong akeh. Fa inna alaihim muqtadirun, aku kuwasa ing atase wong akeh. Ya contone kaya wong Palestina. Ana sing ndonga, ya saiki ya delok dhewe. Akhirnya Israel kebakaran. Sama kenal Donald Trump. Kenal di endi? TV. Oleh ngomong Palestina tak gawe neraka. Gak suwe. Los Angeles. Hollywood. Kobong. Akhirnya jadi neraka. Ana kalane dituduhno sampean. Apa sing ingsun janji maring wong? Nah, kaya Nabi Muhammad ya ngono kadang-kadang dituduhno kalau akibate karo keadaane Abu Jahal, Abu Lahab mati ning ngene sumber Badar. Mati niku bosok. Ambune gak enak, wasi. Akhirnya apa? Oleh nglebokno nang jero sumur Badar iku digantol sapa sing kate pertama mbu. Soploke digantoli dilebokno sumur Badar. Ana kalane isin nuduhake marang sira Muhammad. Ana ta fayanaka failana yurjaun utawa dipateni, tante Nabi Muhammad gak menangi. Tapi janjine Allah terus walaqad arsalna lan yakti temen-temen arsalna wis ngutus sapa ingsun rusulan ing pira-pira rasul jamak ya mingka belika saking sadurunge sira Muhammad temen ingsun ngutus pirang-pirang rasul sadurunge sira minhum setengah saking akeh man utawi wong qasahna nyeritake sapa ingsun alaika ing atase sira temen ingsun ngutus pirang-pirang rasul sadurungmu sebagian tak critakno marang sira
Laminhum lan saking utahe wong akeh iku man wong lam naksus ora nyeritake sapa ingsun alaika ing atase sira sebagian ana sing diceritakno sebagian maneh ora diceritakno sing diceritakno kalau sing gak diceritakno ya akeh sing gak diceritakno saking akeh wong nabi ku ana 124.000 sing diceritakno ndek kene Quran wong pira ya paling wong 20 walaupun ya ana liyane sing diceritakno sebagian ora diceritakno. Dadi ya gak kabeh diceritakno. Surat An-Nisa 164 wa rusulan qad qasasnahum alaika min qablu wa rusulan lam naksushum alaika wa kallama wa Musa takliman lan pirang-pirang rasul temen ingsun critake marang ingsun ing akeh ing ate sira Muhammad sadurunge lan pirang-pirang rasul sing ora ingsun critakake marang sira bakal lamau Musa takliman lan awa guneman karo Nabi Musa takliman kali guneman temenan tanpa apa ngarani tanpa perantara jadi beraudisi langsung dengan Allah. Jadi sebagian diceritakno, sebagian mana gak diceritakno. Surat 23, surat apa? Al-Mu'minun ayat 33. Cocok ya. Jadi sebagian memang diceritakno dening Allah, sebagian mana orang diceritakno. Jadi wis memang diceritakno dening Allah, sebagian gak diceritakno. Kayak sapa? Nek Nabi Nuh diceritakno, iku ya gak kabeh ya. Nah, sing lebih terperinci ceritanya Nabi Musa, cerita Nabi Yusuf itu terperinci, sedangkan nabi-nabi yang lain hanya sebagian cerita, gak mendetail. Terus, wa makana lan ora ana li rasulin kedhi rasul ayat tiayen tateka sapa rasul bi ayatin kelan gawa ayat illa kejabi dinilai kelan idine Allah. Rasul iku hanya karena izin Allah iku nekakno mukjizat. Dadi ora sembarangan. Kadang-kadang penjaluk saya nek bener-bener sampean niku nabi, saya tekano unta teko jero gunung. Akhire ya delan kok isuk-isuk. Akhirnya ana unta teko jero watune pecah, meletek metu unta. Ya apa wis saksene ya. Wa makana rasulin ayat ya bi ayatin illa biidznillah. Dadi ora nggawa ayat kejaba kelawan idine Allah.
Surat Ar-Ra'd 38 balaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah wa ma kana li rasulin ayatiya bi ayatin illa bi idznillah. Dadi ora kok mesti apa nggawa tanda bukti kekuasaan kejaba dengan izin Allah. Jadi kayak Nabi Muhammad dijalui sih nek pancene sampean niku nabi. Sampean pecah bulan niku. Akhirnya bulan niku pecah. Sing nyaksekne ya pirang-pirang. Lah sing ngerti sihir to dudu sapa? Ya tukang sihir. Mulane ketika apa tukang sihir Fir'aun ketemu Nabi Musa. Nah, tukang sihir paham, wah iki bukan sihir, nek sihir gak ngene. Masalahnya apa? Yukhayalu, nek sihir itu hanya dikhayalkan. Yukhayal dibayang-bayangno. Lah iku nyata. Jadi nek sihir itu hanya bayang-bayang yukhayal dikhayalkan. Lah nek iki jelas iki. Mane begitu roh nek sing dikomus apa Nabi Musa iku duduk sihir menyatakan ya apa? Amantu bi Rabbi Haruna wa Musa, aku iman kelan pangeran Nabi Musa, pangeran Nabi Harun. Mergo sing digawe bener-bener duduk sihir. Lah iku kabeh dengan izin Allah. Nabi Isa iso nguripno apa gawe lemah dibentuk manuk sebul terus bisa dadi manuk temenan. Iki hanya karena izin Allah. Isa nguripno wong mati iku hanya karena izin Allah. Terus marasno wong belang, wong gak ketok mripate, akhirnya dengan sentuhan tangannya iku bisa waras sak weruh, iku kabeh dengan izin Allah. Ya misalnya kayak aku dewe misalnya ya, kate mulai nang omah keadaane mendung, terus aku njaluk nang Allah, Allahumma khawalaina wala alaina, wis diwirit terus diimbang. Ya sampai tutup omah ya gak kaudanan. Lah ya apa kate kaudanan numpak motor. Sampai anak wedok iku udan ngene sih ya, wis talang. Karo iku mau mirit pisan. Bare tutup pondok, ya mau udan, kaudanan apa? Gak ya jare. Lah iya. Akhirnya anak lanang tak warai ya kan apa jenengku? Kurir paket ini wiritan aja ada ngiyup tapi kadang ngiyup tambah terus orang laporan iya ya tak tinggal ngiyup tambah terus. Lah sampai ngiyup berarti yakin anaknya udan. Jadi aja kadek ngayup. Tunggali zaman jalur udan ya, nggo payung. Berarti nggo udan tenan ngono nggo payung rek. Sedia payung sebelum udan. Lah nek gak sing nggo payung berarti gak yakin nek kate udan. Iku kabeh dengan izin Allah. Nah, kadang-kadang itu aku liwat terus mari udan. Utawa durung udan ya tetep gak kaudanan ngono lho. Dengan izin Allah, orang kok berarti aku sakti. Itu karena izin Allah. Termasuk ya para nabi, para rasul. Faida jaa. Mongko nalikane wis teka amru wa perkarane Allah kudia. Yukumi bilahake kelan hak. Wa khusyira lan dikumpul lagi
Hunalika dikana sapa mubtilun mongkang padha batal kabeh. Ayat 85 wa khusira hunalikal kafirun. Nah ini kene apa? Mubtilun. Ayat 85 wa khusira hunalikal kafirun. Mongko nalikane perkarane awis teka dihukumi kelan hak wong-wong kang padha batil dikumpulake. Wa khusira hunalikal mubtilun. Wa khusira iku rugi ya. Ning gawe shin iku dikumpulno. Ning gawe sin biasa iku rugi. Jadi ngene iku apa jenenge iku? Keterangane Allah. Dadi nabi ya kudu apa sabar di atas sabar, janjine Allah iku mesti hak bener. Sapa melanggar ya mesti bakal oleh balasan. Menapa nglakoni api ya mesti oleh balasan. Kadang-kadang nabi ru balasane, kadang-kadang ora menangi. Lan pirang-pirang rasul sing diceritake sebagian mana ora diceritake. Lah rasul teko nggawa ayat tanda kekuasaan mukjizat iku kabeh dengan izin Allah. Nalikane perkarane awak dihukumi kelan hak mongko wong sing batil iku padha rugi. Sampai sini ada pertanyaan? Mana? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa sadari, Allahumma sayyidina bantuan. Sayyidul istighfar. Antivirus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amri asabbit taqaddamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afriq 'alana sabra wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.